الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-adik rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah. Monggo kita tansah ngucapkeun syukur wonten ngarsanipun Allah ingkang sampun maringi dumateng kula lan panjenengan sami nikmat ingkang kathah pinten mawon ajine menawi oksigen ingkang kita serot menika diaji kalih arta. Pinten awisipun pilih kita menika kedah ngantos paningal supados saged mirsani kahanan ingkang indah. Kita ugi saged ngraosaken nikmatipun lezat makanan, segeripun unjukan nika saestu nikmat Allah. Teng pundi Allah ndhawuhi dumateng kula lan panjenengan sami supados taat dumateng Allah nindakaken dawuh-dawuhipun Allah. Bapak Ibu jamaah rahimani wa rahimakumullah. Kita lajengaken buku ingkang dipun tulis Ustaz Yazid bin Abdul Qadir Jawas. Kita dumugi bab masalah talak. Kalih kita petakaken tambahan-tambahan sanes lan bilih kita ringkes sekedhik babagan masalah talak menika sepindah niki saking lafadzipun wonten werni kalih. Dados wonten ingkang sarih, wonten ingkang mawi kiasan. Sarih tegesipun cetha. Kowe tak talak niki jelas. Kiasan nggih menika kados tiyang ngendika kalih garwane, baliyo kowe nang omah utawa baliyo nang ngene wong tuamu, menawi niki dipun niatne talak kangge garwane menika saged dumawa setunggal. Terus poin nomor setunggal lafadzipun wonten werni kalih, sore kalih, kias. Nomor kalih nggih menika segi ta'liq lan tanzis. Tegesipun nggih menika munjazah menika langsung wekdal menika ingkang dipun kersake talak nggih talak. Nomor kalih mu'allaq. Mu'allaq niki tegesipun nalika garwane mangke dipun aturi kok nekat nalika tiyang kakung kala wau ngersake talak menika dawah setunggal talakipun. Kowe rasa nemoni mantanmu, aku ora lega. Nek kowe nganti nemoni tak talak siji kowe. Umpamanipun lajeng nemoni. Menika saged jatuh talak. Umpami panci dipun niatke talak. Nanging umpaminipun piyambakipun nanggenipun ngendika kados ngaten namung nggo medeni mbok wedok ben ora nyedak karo mantane, menika mboten jatuh talak ning piyambakipun kedah bayar sumpah utawa kafarah tebusanipun. Lajeng
ditinju saking sunah lan bid'ah. Menika wonten talak ingkang sesuai kalih sunnah, wonten ugi ingkang bid'ah utawa nyelisihi syariat. Kados tiyang kalau mentalak istrinipun nalika piyambakipun kalau haid, nggih, utawa suci tapi sampun dipun campuri, utawa piyambakipun kalau mentalak nanging anggenipun mentalak niki 3 sekaligus, menika saged dadosaken dosa bilih wonten buku menika. Menika ingkang sampun kita bahas. Kita lajengaken talak 3. Niki sinau awake dhewe mboten sati praktekne sauger kita ngertos ngoten nggih Pak nggih. Oh terus dipraktekke malah geger. Adapun jika seorang suami mentalak istrinya dengan talak 3 dengan 1 lafaz atau 1 majelis, maka dihukumi sebagai talak 1. Senajan iki wonten perselisihan para ulama. Demikian sebagaimana dipun riwayataken saking Imam Muslim pilih Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, piyambakipun ngendika wonten zaman Rasulullah, Abu Bakar tegesipun zamanipun nalika Rasulullah tasih sugeng, sasampunipun sedo lajeng dipun gantos Khalifah Abu Bakar Siddiq wonten zamanipun, dan 2 tahun dari masa kekhalifahan Umar, bahwa hukum talak 3 menika dengan 1 lafaz sama dengan hukum 1 talak, dihitung setunggal. Rumiyin zaman Rasulullah, Abu Bakar 2 tahun, sasampunipun Abu Bakar Siddiq menika permulaan Khalifah Umar. Lajeng Umar radhiyallahu anhu ngendika, saat temene saperangan wong-wong kono mau do kesusu anggone nindake perkara yang sebenarnya mereka mempunyai keluasan. Harus berhati-hati dalam urusan ini. Maka sekiranya kita berlakukan bagi mereka nggih menika talak 3 dengan 1 lafaz dihukumi sebagai talak 3, dan Khalifah Umar radhiyallahu anhu netepne hukum kala wau kangge tiyang-tiyang. Menika ijtihad saking Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Nggih. Dadi nek setingkat Umar menika ijtihad leres niki angsal ganjaran kalih, menawi boten leres tesih angsal ganjaran setunggal. Dadi tiang-tiang anggenipun nganggep nggih kados Utsman bin Affan menika ijtihad adzan Jumat kuwi pindho, menika ijtihad Utsman piyambakipun angsal ganjaran entah itu 1 entah itu 2. Waalaikumsalam. Dados tiang-tiang ingkang dugi sepriki zaman kita niki niku mboten paham, nganggep kalau nek mbok bid'ah ke Utsman kae ahli bid'ah, berarti niki mboten paham kalih bahasa napa ingkang dipun jelasne para ulama ingkang namanipun ijtihad. Menika kados Umar netepne kados ngaten. Mila temriki dipun jelasne iki ijtihad saking Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yang tujuannya untuk mencapai kemaslahatan umat Islam. Maka kita tidak boleh meninggalkan apa yang telah difatwakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
dan apa yang dilakukan pada zaman sahabat radhiyallahu anhu hingga zaman kekhilafahanipun menika ingkang kedah kita gondeli. Tegese nek mentalak siji, loro, telu dadekke siji menika kapetang setunggal. Kemudian poin nomor sekawan dari segi rujuk dan tidaknya talak menika wonten kalih. Nggih menika talak raj'i dan talak bain. Raj'i tegesipun tasih saged dipun rujuk. Bain menika selawase utawa pedhot. Talak bain ugi dipun bagi dados kalih, bain sughra lan bain kubra. Talak raj'i nggih menika mentalak garwanipun ingkang sampun dipun campuri tanpa wontenipun tebusan harta saking istri dan belum didahului dengan talak sebelumnya sama sekali, lagi ditalak pisan utawa pindu atau baru didahului dengan talak satu kali. Kata Allah ngendikaken at-talaqu marratan, talak sing iso dirujuk kuwi ana loro, fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan. Ditahan kanthi becik tegesipun jek didadekke bojo utawa diculke uga kanthi becik tegesipun nek arep dipegat. Menika surat Al-Baqarah nomor kali ayat 229. Seorang wanita yang ditalak raj'i maka statusnya masih sebagai istri selama masih dalam iddahnya. Mengke iddah niki dipun sebataken. Suami berhak untuk rujuk kapan saja dikehendaki pada masa tunggu itu dan tidak diisyaratkan keridhaan istri utawa izin dumateng waline. Piyambakipun dicampuri nggih lajeng kegelan piyambakipun kepengin mentalak menika dipun entosi suci rumiyin. Sampun kena suci menika nembe dipun ucapne talak kala wau. Dadi ora sak det sanyet apa sing dikarepe ati niku dilakoni mboten. Nek nembe haid mboten asal, pun bar campuri mboten asal ngentosi suci riyin. Niku. Di menika dientosi riyin umpamane sucine delalah 20 dina umpamane. Kon kudu ngenteni karepe syariat niku nalika piyambakipun ngentosi suci nggih gandeng kegelan arep mentalak ane mung mlebu metu sing petuk ya mung bojone umpamane akhire luluh meneh piyambakipun ora sida mentalak niku mboten masalah, berarti mboten siyos ditalak utawa bacut ditalak dintosi riyin masa iddah 3 kali kuruh utawa nanti pun jelaske 3 kali haid 3 kali suci nggih. Bilih saderengipun masa iddah menika rampung jenengan umpamane ampun jenengan nggih umpamane enek wong sing nindakake kados ngeten lajeng atine luluh soale senajan sampun dipun talak bapak-bapak nggih niku mboten angsal bojone kok dikon ngaleh niku nggih tetep garwa panjenengan dinteni dhisik nggih. Ewadene nalika nunggu iddah menika jenengan luluh melih kok amor meneh lah menika ugi ingkang dipun kersake syariat kala wau supados ora gampang megat bojone.
saged ditimbang-timbang. Ketoke koke ya bener bojoku salah ning ketoke koke peteli menyambut gaene umpamane. Akhirnya dipikir-pikir, klek kecemplung kalen timbang golek luwung balen. Ya wis, sing wis ya wis mbokmu. Sing wis ya wis, sing rung aja dibaleni neh. Akhirnya amar meleh niki berarti tesih dados garwane meleh. Niki ora usah izin, Pak, bojoku mbiyen tak talak iki arep tak mori meneh mboten. Lho piye tandane tiyang kula ngemori batal ke talak kala wau utawa talak kala wau tegese pun rujuk meneh nalika jenengan menika ngemori melih. Ngemori ngertos mboten? Wis ngerti. Nggih, niku nek ngemori berarti wis rujuk setate. Ning niki enten batase. Dadi mung pindho beteke napa? Wong lanang kuwi aja mung angger ngomong. Wong lanang kuwi aja mung meden-medeni tok. Rasane neka tak talak kowe engko. Ra kelingan akhirnya napa? Piyambakipun nesu sithik mentalak tenan. Akhirnya pisan pindho getun menika. Kita lajengaken. Seorang wanita yang ditalak raj'i maka statusnya masih sebagai istri selama masih dalam iddahnya. Masa penantian. Suami berhak untuk rujuk kapan saja dikehendaki pada masa tunggu itu. Dan tidak disyariatkan keriduan istri atau izin dari walinya. Turu mau mulak malik reso turu, akhirnya goleki. Berarti pun rujuk. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru wa la yahilu lahunna ayyaktumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'mina billahi wal yawmil akhir wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dzalika in aradu islaha walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirijali alaihinna darajat wallahu azizun hakim. Dan para istri yang diceraikan wajib menahan diri mereka menunggu 3 kali quru. Nggih. Sagedipun pirsani footnote catatan kaki 3 kali quru menika tegesipun haid. 3 kali haid niku batas terakhir. Ibu kula aturke melih. Pamane kita iki sesuk iki wis 3 kali haid wis arep entek. Saged mawon piyambakipun nyedak karo bapak, Pak. Iki aku iki sesuk wis entek lho anune masa iddahku. Pak kowe ra ngiman. Anakmu tak piturutipun menawi piyambakipun saged wangsul malih wangsul maneh 3 kali quru. Tidak boleh bagi mereka menyembunyikan apa yang diciptakan Allah dalam rahim mereka. Jika mereka beriman kepada Allah dan juga hari akhir, dan para suami mereka lebih berhak kembali kepada mereka dalam masa itu jika mereka menghendaki perbaikan, dan mereka para perempuan mempunyai hak seimbang dengan kewajibannya menurut cara yang patut. Dados tiyang setri nggih gadahi hak, tetapi para suami mempunyai kelebihan di atas mereka yang membawa tiyang kakung setingkat lebih tinggi derajatipun. Allah Maha Perkasa, Maha Bijaksana, Maha Perkasa. Allah kala wau boten wonten sing ngalahke. Maha Bijaksana Allah kang mutuske perkara.
Allah kang maha wicaksana, Allah kang gadai hikmah, niki tegesipun Al-Hakim. Lajeng talak bain ialah talak yang suami tidak punya hak rujuk lagi atas mantan istrinya. Dan talak bain menika wonten kalih bain sugro lan bain kubro. Pindah. Talak bain sugro nggih menika talak tiyang kakung piyambakipun tidak punya hak rujuk atas mantan istrinya kecuali dengan akad yang baru dan mahar yang baru pula. Itu pun dengan syarat istrinya purun boten malih. Ngoten nggih. Kelingan biyen koe galak era-era mamah ae karo wong wedok umpamane, mau Mas, mau pilih urip dhewe umpamane. Berarti senajan talak bain sugro niki sejatosipun tasih angsal nanging sing setri boten purun berarti boten saged. Ning secara hukum itu dibolehkan kalau seandainya dia mau. Talak ini terjadi pada beberapa keadaan sepindah. Jika seorang suami mentalak istrinya dengan talak raj'i, kemudian ia tidak merujuknya sampai masa iddahnya habis, tegesipun ngantos 3 kali kuru menika piyambakipun boten dipun rujuk. Kados kisahipun perwalian Maqil bin Yasar. Piyambakipun gadah sederek setri. Lajeng tiang-tiang niki sami do kepengin. Lajeng sepupune niku nggih meminang kalian sederekipun setri kala wau. Akhire diwehke sepupune kala wau. Sasampun ngoten piyambakipun kala wau omah-omah melampah barang ngoten niku isru lajeng dipun talak. Ditalak menika ngantos telas wektalipun masa iddah boten enggal-enggal dipun rujuk. Akhire napa? Akhire menika pisah malih. Pisah niki lajeng masa iddah telas tiang-tiang sami kepengin kepek bojo. Nggih saudari Maqil bin Yasar kala wau. Niki sing ndek bojo niku pengen meneh bojo karo dek. Niki Maqil bin Yasar niki ya muni-muni. Biyen arep dipek wonge tak pen-penke kowe niki nek dibasake dhewe. Saiki mbok culke, wis aku ora arep ngemorke kowe neh. Ning turun ayat dan Al-Baqarah 232. Sasampun ngoten akhiripun Maqil bin Yasar menika bertobat, bayar kafarah sumpah, lajeng diken bojo melih. Akhire napa niki? Balen kalih bojo lawas. Kamu kok niki sing ajeng ngepek nggih kathah. Ngoten. Pikir-pikir nek bojoku biyen aku wis reti selai mbok menawa nggih. Lajeng dibangsuli melih. Niki jenenge talak raj'i. Kemudian ia tidak merujuknya sampai masa iddahnya habis. Nomor kali, jika suami mentalak istrinya sebelum berhubungan intim dengannya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu idza nakahtumul mu'minati tsumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum 'alaihinna min iddati ta'tadunaha." Hei wong-wong kang iman, menawa kowe nikahi wanita-wanita mukminah banjur mbok pegat mereka sebelum kamu mencampurinya, maka tidak ada masa iddah atas mereka yang perlu kamu perhitungkan. Ini surat Al-Ahzab 33 ayat 29. Kaya ngono ku ya enak. Enten bapak-bapak, ibu-ibu nggih. Wong setunggalipun daerah, boten-boten Indonesia nggih.
Dadi enten tiyang kala wau pesta pernikahan ragate gedhe amargi mewah niku sasampunipun rampung nganten lanang nganten wedok menika istirahat mleben wonten kamar peristirahatan. Sing lanang nyeluk, "Dek Reneo, sik to iki lho balesi WA, balesi SMS." Ungking bulan balen ni sing wedok tesih kados ngaten kala wau leh wangsulan. Sik iki lho tak balesi, mungkin ngabarke aku saiki wis nikah aku. Ning mboten gatoske tiyang kakung kala wau nembe ndahmu nembe betahken niki sing kedah kita ngertos bapak-bapak ibu-ibu. Tembuti sing jenenge nganten anyar niku sami-sami dereng ngertos karaktere. Kedahipun sami-sami ngelenggono ning menika sami boten dicelup bola-bali boten akhire menika dipegat saat itu juga ngoten niku wong salajur kula mireng kabar kados ngaten menika tegese kedadosan kados ngaten menika nggih wonten ngoten. Mila Allah sebatakan wonten surat Al-Ahzab 33 ayat 29. Sebab napa mboten wonten idae soale urung dimori. Ngoten. Poin nomor 3, jika istri minta khulu, khulu menika njaluk pegat. Niki wonten pembahasan piyambak khulu menika. Dan khulu dianggap talak bain dengan makna bahwa mantan suami kalau ingin kembali kepada mantan istrinya maka ia harus mengulangi lagi nikahnya dengan akad nikah baru, mahar baru, dan tentunya setelah mantan istri ridho untuk menikah lagi dengannya. Tetapi khulu tidak dianggap sebagai talak sebagaimana akan datang penjelasannya. Poin nomor kedua, talak bain kubro, yaitu talak yang ketiga kali. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "At-talaqu marratan." Talak kuwi sing iso dirujuk ping pindho. Fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan. Menahan dengan baik atau melepaskan dengan baik. Wala yahilu lakum an ta'khudhu mimma ataitumuhunna syai'an illa ayyakhafa alla yuqima hududallah. Fa in hiftum alla yuqima hududallahi fala junaha 'alaihima fima ibtadat bih. Tilka hududullahi fala ta'taduha. Wa may yata'adda hududallahi fa ulaika humudz zalimun. Fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghairah. Fa in talaqaha fala junaha 'alaihima ayataraja'a in dhanna ayyuqima hududallah wa tilka hududullahi yubayyinuha liqaumi ya'lamun. Tidak halal bagi kamu mengambil kembali sesuatu yang telah kamu berikan kepada mereka, kecuali keduanya suami dan istri khawatir tidak mampu menjalankan hukum-hukum Allah. Maka keduanya tidak berdosa atas bayaran yang harus diberikan oleh istri untuk menebus dirinya. Kata semike wonten khulu. Seperti istri Qais. Kemudian itulah hukum-hukum Allah, maka janganlah kamu melanggarnya. Barang siapa melanggar hukum-hukum Allah, mereka itulah orang-orang yang zalim. Kemudian jika dia menceraikannya setelah talak yang kedua, maka perempuan itu tidak halal lagi baginya sebelum dia menikah dengan suami yang lain. Dadi nek wis ditalak pindho Pak nggih, pun talak pindho niki saged rujuk ping telune pun boten saged malih rujuk. Niki pun boten saged malih digarwa, boten saged malih dimori. Haram hukumipun. Lah,
Kesalahan wonten masyarakat dhewe niku kadang-kadang talak ya talak sing ngerti awake dhewe, ping pindho, ping pirane kadang ora digatekke, ping telune wis bar ditalak bolak-balik niku angger kangen cek di mori. Niku kata-katipun tasih kados ngaten menika. Ora gatekke syariat menika. Kamu menika pun boten angsal malih, nggih. Kemudian jika suami yang lain itu menceraikannya, maka tidak ada dosa bagi keduanya, suami pertama dan bekas istri, untuk menikah kembali jika keduanya berpendapat akan dapat menjalankan hukum-hukum Allah. Itulah ketentuan Allah yang diterangkannya kepada orang-orang yang berpengetahuan. Surat Al-Baqarah 229 230. Tersebut ngeten Pak Bu nggih. Dadi umpaminipun wis ditalak telu, niki pun boten sah malih dimori dipek bojo, pokoke kudu pisah, gitu. Lah niki amrahe pripun saged malih niku dipek bojo, niku umpaminipun tiyang kala wau pun dipegat terus dipek bojo wong, sasampunipun dipek bojo wong, lajeng tiyang kala wau megat melih menika nembe angsal dipek bojo. Ning niki mboten angsal dolanan. Nggih, soalé muhalil niku dilaknat. Muhalil niku kae bojoku kepeken bojo ning awas, jombuk nyanyi lho ya umpamane. Ngeten menika. Nggih, niku sing mboten angsal. Harus betul-betul timba itu masuk ke dalam sumurnya. Kok nyambung apa ora iki, Mbah? Nyambung, Mbak? Nggih. Pokoke kudu dinyanyi ngono. Nah, angel-angel men. Kok angel. Nggih. Engko nek wis dinyanyi perkara ku dipegat meneh nembe angsal di pendet garwa menika. Maka dalam hal ini mantan suami tidak punya hak rujuk dengan mantan istrinya, baik ketika masih dalam masa iddah maupun sesudahnya. Lah kesalahan nggone dhewe niku masyarakat ora ngerti hukum, iki wis talak ping 3 wis ora kena dimori, walaupun cek sak omah ning ora kena nusul. Niku pokoke ora gagas. Niki uga kados ngeten. Monggo nek sing ngerti hukum niki hukume boten bentenipun kados zina. Baik ketika masih masa iddah maupun sesudahnya, kecuali dengan akad nikah yang baru dan mahar yang baru pula, dan itu pun setelah mantan istrinya menikah dengan laki-laki lain dan keduanya sudah berhubungan intim, kemudian laki-laki itu suami barunya meninggal atau menceraikannya, kemudian habis masa iddah dan disyaratkan menikahnya mantan istri dengan laki-laki lain bukanlah nikah tahlil. Nikah tahlil menika kados ngeten kala wau, sing nyanyi terus sing ngakon, dua-duanya ini dilaknat Allah. Tahlil dan halil itu dilaknat. Tahlil nyawana bojoku ning ngejembuk pengen bojone ngejembuk nyanyi. Ini dua-duanya dosa. Oleh karena itu Imam Az-Zahabi memasukkan dalam kitabnya yaitu Al-Kabair, termasuk dosa besar. Hendaklah talak disaksikan oleh 2 orang saksi berdasarkan firman Allah Ta'ala, wa ashidu dzawa adlin minkum wa aqimus syahadata lillah, dan persaksikanlah dengan 2 orang saksi yang adil di antara kamu, dan hendaklah kamu menegakkan kesaksian itu karena Allah. Surat At-Talaq sudah gangsal ayat kali. Sekedhik kula tambahi saking sanesipun menika fikih sunnah wanita ingkang dipun tulis Abu Malik Kamal bin As-Sayyid As-Salim menika ugi rinci. Antasipun ingkang kedah dipun mangertosi hukumipun talak menika ugi wonten gangsal, wajib, sunnah, makruh, mubah, lan ugi haram. Wajib nalika napa? Sing lanang sing wedok padu.
rada geden-gedenan, batu geden. Niki diutus utusane wong lanang, perwakilane wong lanang, iki utusan perwakilan wong wadon. Tempuke ketoke ora nek titik temu, hakim mutuske wis nek ora nek titik temune dipisah. Nalika kados ngaten miturut nggih piyambakipun syekh kuwi wajib ditalak. Nika nomor kali lajeng menawi tiang stri kala wau lalen anggenipun nindakaken hak Allah ingkang dipun wajib nih kados salat lan sanes-sanesipun nggih tiang kakung menika mboten saged meksa amargi napa jika istri kurang menjaga kehormatannya maka dia boleh atau sunnah untuk menceraikannya. Wong kok salat 5 waktu kok nganti lali ki sing digagas ki apa umpamane. Bulan baleni kok mung ngono-ngono terus maka dia berhak. Yang ketiga mubah. Yaitu ketika talak diperlukan seperti istri yang berperangi kurang baik atau buruk, peranginya buruk. Selalu merugikan tujuan pernikahan saking garwa kala wau. Selanang banting tulang lumpuke duit ben masa depane cerah. Sing wedok ki mung anake kaya kendil borot umpamane. Niki namung perumpamaan ibu-ibu mboten kagem jenengan mboten nggih. Akhirnya napa? Saben-saben lumpuh duit ki mesti entek ngalas entek ngomah. Menika itu akhlaknya juga buruk, maka dia boleh juga menceraikan atau mentalak. Kemudian yang keempat, makruh. Ketika apa? Ketika istri menikah dalam keadaan baik-baik, seperti istri Ibnu Umar. Ibnu Umar niku nggih mentalak garwane. Lajeng garwane niku nggih nek cara bahasane dhewe ya muni-muni. Aku ki salahku nang endi? Apa aku maksiat karo kowe? Ora. Akhirnya napa? Akhirnya dirujuk maneh. Yang kelima, hukumnya haram. Yaitu jika dijatuhkan ketika istrinya sedang haid. Mentalaknya dalam keadaan dia haid itu tidak boleh. Atau suci tapi sudah dicampurinya juga tidak boleh. Kemudian juga syarat-syarat talak antawisipun nggih pindah kudu bojone dhewe. Ora bojone dhewe ya ora iso. Kae nek dadi bojo kuno tak pegat nggih swara ya entuk ning mboten saged. Nomor kali balik. Wis balik. Itu nek ukuran umur kira langkung 15 tahun atau sudah mimpi basah dan ditumbuhi rambut seputar kemaluan. Kemudian yang ketiga berakal. Artinya wong ra waras niku mboten saged ditampa. Mabuk niku nggih dirinci kali para ulama. Mabuk disengaja apa ora? Nek mabuk ora disengaja niku walaupun ngomong tolak niki mboten dipun anggap. Kalau dia menyengaja ini ada dua pendapat. Yang benar adalah juga tidak dianggap karena hilang akalnya. Ini dikuatkan oleh Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Setauku tidak ada perkataan yang sahih dari para sahabat yang menyelisih pendapat ini. Yang keempat, sengaja dijatuhkan dan tanpa paksaan. Dadi nek umpamane enten tiyang kala wau ngancam bojomu rambut pegat awas kowe, tak pateni dhewe kowe umpamane. Akhirnya dia mentalak istrinya. Ini dalam keadaan terpaksa, maka dia termaafkan atau mboten dianggap talak kalau wau. Kemudian talak yang tidak sengaja diucapkan, ini juga ada hukumnya. Umpamane kepleset omongan. Arep ngomong ke anti tohir umpamane. Kowe iki wis suci apa urung? Kleru anti talik umpamane. Wah, niku lak kepleset to niku, maka yang seperti itu tidak dianggap. Kemudian talak orang yang marah
Niki nggih dirinci kalih para ulama sepindah. Umpamane nesune cek sadar eling. Maka hal semacam ini jatuh talaknya. Tapi kalau umpamanya dia marah, hilang sehingga sampai pada puncaknya kesadarannya hilang, maka yang seperti itu talaknya tidak dianggap. Kemudian kita bisa katakan la talaqa wala itaqa fi ihlaqi. Ora nek talak lan ora nek pembebasan budak dalam ighlaq, keadaan yang tertutup niku akalnya tidak sedang berfungsi. Oke, puncak-puncak ensu. Dadi nganti railing. Niku kadang-kadang orang seperti itu. Bagaimana kalau pertengahan antara kedua di atas, ya nesune yo rada nemen ning yo ora nganti ngilangke akale. Maka dalam keadaan seperti itu talaknya berlaku. Ini menurut pendapat Imam 4. Kata mereka. Begitu pula orang yang mentalak ning jane guyon. Aku arep nalak kowe umpamane karo guyonan. Maka meskipun dia bercanda, maka itu bisa jatuh. Kowe tak talak umpamane. Jatuh. Gitu. Enten sing guyon-guyon kaene. Kenapa? Rasulullah bersabda salasatun jidduhunna jiddun wazluhunna jiddun anikah wa talaq wa raj'ah. Telung perkara sing dilakoni ya sedati tenan, nggih. Maka ketika meskipun dengan main-main, maka dia pun betul-betul terjadi, yaitu nikah, talak dan juga rujuk. Makanya ini tidak boleh untuk main-main. Ini sebagai tambahan kita, mungkin ada pertanyaan terkait masalah ini, kalau semangga akan monggo.